Welcome back to my YouTube channel Queen Sanem Official, guys. Aku itu jengkel, lagi jengkel. Pirang-pirang, pirang-pirang bengi iki lah pokoknya. Ngetokne dhewe colmek iku. Jan sulit metune. Apa kurangi inspirasi yo? Aku paling ndak iso. Apa ya lek ngetokne dhewe iku karo uwong gitu lho, koyo video call ngono kuwi ndak bisa. Kenapa ya? Karena aku lek krungu suara-suara wong liya iku gak iso metu gejuwe izin. Kok iso seperti itu? Apakah Anda seperti itu? Apakah enek sing koyo aku, enek sing kita saling berbagi, guys. Kita saling sharing. Aku itu nek kepengin bantu diri sendiri ngetokne gejuh iku gak iso lek karo video call, karo dengan orang lain ngobrol ngono gak iso. Gejuwe gak iso metu, gak gelem metu alias mambek. Gak iso metu. Nyapo yo? Nyapo kok gitu loh. Karena tipe Sainem itu physical touch. Physical touch itu sentuhan langsung, remet-remetan langsung, kokop-kopokan langsung. Itu iku aku sih nggak bisa. Iku kentu online itu aku sangat nggak bisa. Jadi lek dijak kentu online itu kayak plongok lolo. Aku senengane sing langsung sentuhan, langsung remetan, langsung reponan itu kalau karo cowok ya. Kalau karo cowok, tapi nek online walaupun uang iku tak senengi, tak cintai sekalipun gak iso moncrot. Gak iso moncrot juga gak iso metu. Ya mbah lah. Kenapa aku juga nggak ngerti. Ya memang itu tipe nih orang itu beda-beda. Enek sing online iso ngetok nih moncrot, enek sing nggak iso, enek sing memang karakternya uang itu beda-beda, guys ya. Karakternya orang itu beda-beda. Jadi nek apa ya? Nek aku itu seneng sing langsung dengan barang yang nyata gitu loh. Lek online itu koyo goib ya. Nek online itu termasuk koyo goib. Kendu online itu koyo goib. Jadi nek kendu online itu koyo piye gitu loh. Koyo aneh aja. Kalian enek nggak sing memang hobine kentu online, memang hobine sing colmek ditemani cowok gitu. Aku lek colmek ditemani cowok sing enek iku gejuwe ngambek, nggak gelem metu. Gejuwe iku koyo nggak iso metu koyo piye isin. Terus koyo nggak nafsu gitu. Mbuh nyapo. Memang aku tipene sing nek kentu online video call ngono ku lho, VCS ngono ku. Jarene caca sing VCS ngono kuwi memang enggak nafsu sama sekali. Aku sing langsung diemut, langsung ngemii, langsung piye ya, dirempon, terus mambu ilate, mambu idune. Pokoknya seperti itu. Aku langsung iso teng gitu. Nek aku piye ya lek online iku roh langsung ngono kuwi koyo piye ya, koyo enggak nafsu juga gitu loh. Ada enggak sih sing koyo aku sing angel kayak gitu? Enek enggak sih sing koyo aku itu piye ya, sulit gitu. Aku lo ngene iki yah mene isu-isu ngene iki lho. Aku bahas tentang icliku sebenarnya ya. Ngono kuwi langsung piye, imajinasiku ki langsung tertuju kepada Feli ya. Tertuju kepada Feli, terus aku ki ngaceng, terus aku pengen kentu isu. Yes, pokoknya bahas ngene iki mbuh jam piro-piro mesti pengen kentu. Jadi awi melawan lo ya. Aku berbagi, sharing, curhat juga melawan hawa nafsuku. Wis ngene bes, boloku terus sampe teko celuk sampai waras melukai hati dan dada, merusak utak.